Wah lajan. Rapopo, mripate wis rada senem. Pepucaning ati kasane goleki anake wong ngene iki. Kaya ngene wong nandang asmara. Sedina ra ora-ora panu atrangake tumben ning pondokmu dari awal sampai akhir gorake iki aku. Lho sampean ki tak penake kok. Apa to awakku dewe tambah 65 tahun. Padune kok kenti tambahi. Datan kinggang sarambut lamun adoh caketing ati. Mantos yen cedak tansah mulat sito asih tuhu ra umpama nonah kodho tanempo prau sasadara den pepetri ngedam sari as Allah yang kei pokok ini kecat rau bom tenan moro matur nuwun monggo kek dilas pakde nyekar monggo. Atiku
remen sira ayu. Nanti mati ora bakal lali. Ngundang tok ning ra iso nyekel-nyekel penyanyi nek aku ra iso mondong barang. Ayo bayar deke Pak ning kuoso aku. Kuoso MC ne. Mula ya sampean ki ya lemu. Gur delok tok. Iki mencet-mencet karo bayangke. Iya gur bayangke tok. Bayangke karo dalang Pak ngundang penyanyi sinden marang-larang ora umum. Deke malah ngadep tebok ngene iki. Manggalakang Mas. Mapano sih. Alah kei bokong malah nasep. Lah kena mapan ngono kok, Pak. Nalikane ora ing dalu atiku. Lamana sira ayu. Wonten lepatipun nyuwun pangapunten. Nggih, matur nuwun nggih Pak Den nggih. Jenenge wong amen, kadang-kadang disok pas kadang-kadang mboten. Dilanjutke, Mas. Monggo, Mas. Pepeling. Mat. Apa, Mas? Pepeling. Oh, pepeling. Oh, nggih. Indah. Pepeling. Wis mulai to?